Patramu kaya kewan. Sakawit ku ndemek-ndemek nyuwun senjata pitulungan kelawan Sida Paksa. Supaya aku pepisahan kelawan garwaku jebulane kowe bergonjang. Iki sing mbok jaluk. Ora apa-apa. Aku duwe aji pengeperan kok Kakang Patih. Dadi mbok jotos gur ngeper, ora krasa. Yen ngono kowe nyepelekake kelawan Sila Adikrama. Adoh saka ereng-erenge puncak Mahameru. Bot-bote aku mbok utus ning jebulane kowe Andamasmara kelawan garwaku. Ora patut kowe dadi sembahane para kawula. Kakang Patih. Kok sik? Iki jane Sila Adikrama apa dudu to? Aku sejatine ora seneng karo bojomu Kakang Patih. Nyatane bojomu sing kepengin tak perkosa. Minggat saka papan kene. Tanjung. Patrapmu kaya mangkono kuwi. Kowe ado saka gunung. Tak boyong menyang Kadipaten tak muktekke supaya kowe dadi patuladane para wanita nang ngene Sukadana kene. Jebulane patrapmu kaya kewan Tanjung. Kang Mas Sida Paksa. Menika panjenengan ngendika napa wong nembe rawuh kok sampun duka kados mekaten. Aku wis ngerti bukti lan nyatane. Sadeleng dhewe wiwit mau aku wis ngawuni-ngani lamun kowe bebarengan Andamasmara kelawan Sila Adikrama. Yo bener. Ora patut kowe dadi garwane Patih Sida Paksa Tanjung. Kang Mas Sida Paksa menika ature sinten? Tanjung tansah prasetya dumateng panjenengan. Tanjung. Wonten ngalam donya boten wonten tresna liya kejawi dumateng panjenengan. Apa iki? Kaya mangkono ki arepe matur kumreceh tembungmu. Ning kasunyatane ora jumbuh kelawan apa sing mbok tindakke. Estu Kang Mas Sida. Mongko ki bocah desa, bocah gunung tak muktekke ning Kadipaten Sukadana. Pamriye supaya kowe kena kanggo patuladane para wanita ning Sukadana. Ning patrapmu kaya mangkono Tanjung. Kang Mas Sida Paksa. Kaya mangkono ki patrapmu. Patrapmu wong wadon ora patut dadi garwane Kang Mas Sida Paksa. Apa? Estu panjenengan boten percatos kaliyan. Babar pisan. Samu barange wis nyata. Lamun ta jeneng sira kuwi wis mujudake. Ya jarek aku terus iki. Ben viral tak video iki. Oke. Kang Mas Sida Paksa. Iya. Menawi panjenengan boten percatos kaliyan atur kawula Iya. sagah panjenengan percaya ananging Pancen. Tanjung kagungan bebono Kang Mas. Kowe arep nyuwun bebono arep duweni patemboyo? Arep janji apa? Arep matur apa Tanjung? Kang Mas Sida Paksa pilih mangke. Ya. Rai Tanjung anggondo ame sateges Tanjung tumindak sendengan. Ya. Tanjung lepat Kang Mas. Ya, sebaline Rai Tanjung anggondo arema teges Tanjung boten lepat. Kang kaya mengkono. Mas. Kados Dadi aturmu kaya mangono tak ugemi. Lamun mengko rah sing tumetes saka hanggamu kuwi gandane arus bajin ateges tumindakmu sedeng kelawan Sila Adikrama. Nang yen to gandane arum ateges kowe ora tumindak. Tak buktekke Tanjung tanpa dono iki. Tanjung. Kaya mangkene iki patrape wong kang dosa. Patrape manusa sing nandhang dosa. Kowe salah sawijine garwane patih mongko kanggo patuladane para wanita ning Sukadana. Patrapmu kaya mangkono. Ning samubarang iku kudu dibuktekke. Ature Tanjung, lamun to gandane darah iki mengko amis, ateges dereke tumindak. Ning yen gandane arum utawa wangi, dheweke ora tumindak. Coba tak suksenane ana telaga iki. Loh, gandane wangi, gandane wangi. Tanjung, Tanjung. Pun Kakang nyuwun pangangsa Yai.
Dene kowe ora tumindak. Aku sing dosa, aku sing luput. Mula kang saka kuwi pira-pira luputku pun kakang nyuwun pangaksama. Tak dawuhake para kawula ning Sukadana. Besok yen ana ramene jaman, papan iki tak jenengke Kutha Banyuwangi. Banyuwangi, Banyuwangi. Gen, syukur kowe, Pak. Videomu langsung tak sebar engko viral kowe. Hah? Tak sebar penganiayaan. Aja ngono, bojoku ndelok lho ning omah. Iki dadi mbok unggahke ning Facebook. Ora teng Facebook tok, teng TikTok, YouTube, Facebook. Lho, Kita lho, lho. laporke Pak Polsek mriki. Oh, Gen iki videomu viral. Sik. Pas aku ngebruki Sri Tanjung mau. Heeh. Ketok bocah tengil-tengil iki. Yo, iki lho. Wah, cilaka tenan iki. Gen syukur kowe. Ngene. Sri Tanjung urung urip, mati jek mati. Sri Tanjung Jek mati no. Jek mati no. Wis tangi. Nggo bukti lho rekamane jek. Kok sing ngono tak iso. Kutha Prais buyar tikete entek. Rekam aku urung rampung e. Nggonmu tak rekam kabeh. Matine ngene muksa. Wis tulungi. Heh? Tulungi. Aku urung mateni kowe, tak pateni sik pisane. Ora iso kowe ora mateni aku. Niki wonten pamundutan saking panitia diterusake Lah. lagunipun anu Sri Tanjung. Gerajakan. Lah gerajakan. Lah pas karo lakone Sri Tanjung ning ning Banyuwangi. Niki gerajakane Banyuwangi langsung napa dibawani, Pak? Langsung napa Oh. dibawani? Oh langsung bawa. Dadi pokoke Banyuwangian sedaya, Mas. Banyuwangian Eh. sedaya. Wah, Kakang Patih sida paksa. Lah kula kan Patih Selorjo piye to? Wis rampung iki. Sida paksa. Kakang Patih sida paksa. Ketoprakane apa lagi? Anu Ketoprakane apa lagi? macam-macam. Ku sindane semono mbane ku ra jumeneng kabeh, gak pengen liye sinden cici-cici. Ya, Sri Tanjung. Ayune kaya ngono ku. Apik-apik. Asem iki. Sing tengah seneng aku, ndekmu jero ya. Aja neko-neko wi, putrane Pak Lurah. Iki lho. Loh, piye to? Aku kangane Mas jaluke nomor WA-ne Mas Gareng. Arti nggih apa? Embuh ora ngerti iki. Arepe dingu. Kita Nggih, nangane niki wedhus. langsung apa bawa? Langsung Langsung, nggih, nggih, kula langsung. gerajakan Banyuwangi nggih. Dibawani sae lho. Oh, Dawa, bawa, nek nggih. bawa dijenggleng lho. Lah Lah, iya. nggih. Jaluripun Ah. Pak Lurah ngersake langsung bawa. Njen gak paham. Ngono. Gak paham ini. Jan ora kentekan akal. Biar deh. Mambiat mayat Permulaan Pemanasan, Mas. pemanasan Ya gone ya pemanasan. Enek sing dendang, enek jegur, enek jer. bareng. Kowe gak walehi jengleng aku ene. Heh, Gak waleh jengleng aku. anake kowe kok yu. Kayak kula dhewe. Entuk kok. Oh, entuk. Nun sewu Pak Dalang ngampil setunggal angsal. Oh nggih, monggo. Sinten Pak Sindene Dalang? 8. Monggo Iya, pundhingan dhewe. jenengan kersakaken sing lor dhewe. Sing nomor 2, nomor 3 sedaya bebas. Sing pundi Pak? Oh ler ya nomor 6. Sing lupat mono. Malah temu kowe kok no. Suara. Ayo jumeneng no. Mbak Billy. Ajur. Ya toh, rumasan enak karo wong ayu. Aja ngono kuwi to sayang. Nek aku mbok terakno kan aku sakit to. Lah. Gendring belambiangan. Asik. Au. Nah, apik iki tukon pira Pak iki? Asem. Nuswa
telu. Pisan Kas? Reng, Dalem. gentenan. Tak shooting, wis tak kirimke nang Purwodadi. Tak omongi. Dalange ra genah. Wong genah kuwi kertas lho, nggo nyuting po yo enek. Niku kertas, Pak, kertas. Berarti sing mau ya kertas. Iya. Wah, apa iki? Wah, gak paham lho. Was tak wales. Pianyo wangi Jan persis nek gareng. Rasanya lain. Koyoke kok ora minat blas karo awakmu jajal ijolan genten. Koyoke ora nyetrum blas karo awakmu ora selera blas. Jajal sandinge. Oke, cocok wong ayu. Iya tak Mbak Lia. Mbak Lia iki jenenge. Peh, ngimpi apa iki jajarne wong Wis ayu. kene. Rupane kaya Wedan. Wah, suwen jenenge. Lah, selak kudu. Apik men to bocah iki asem iki. Ngene sajake cocok dibaleni sing terakhir. Aduh. Wong wedok iki sing jual mahal. Aku siap aku bar ngombe obat kok lele. Baru pe jamu aku, Pak. Lah wong wedok celuk le. Jamu. Larang kedah alasan piye cocok apa ora reng? Masuk. Sik wae iki saiki. Kita pe omong saiki. Piye wong ayu rasane piye rasane? Kaya ngono mau cocok, Mas. Masalah. Wong nek til ngono dak Adek. Yo ngono kuwi nek pertama ngono. Oh, pertama ngono kuwi. Pertama ki til, Nduk. Ngono wis to, Nduk, andane yo ngeyel. Pertama ki yo til. Oke. Nah, kok suwe-suwe yo Iki seenene. alah gak Seenene, paham. Enak yo. Mary. Wes. Ya peru bojo nami bojo tuwa aja ditokne medhek. Aku tak jenggleng kono sik engko bagianmu tak pasake Pak Dalang. Ya dadi Lah, wongane ya diwakil, kuwaten kok tetemane bojo terus Suwen ngomong. Ayo, gak jek ngono selak kudu lho aku. karo bojo tuwek kaya alon-alon wae. Aja sia-sia. Aku nek karo kono gak serius. Aku cinta pada mau sayang. Kono iki gur gua ampiran tok. Iya, Kono dino iki wes. seminggu ping 7, sing 6 dino ning omahmu, Iya. sing sedina ning kono. Sing sedina ning kono garap PR, ning omah gol kon pijet ya. Ayo mapan ayo. Awas hop. Aduh dudu. Bisa nek madhep nang Eh sido mau, Duk. madhep nang sik. Uyu nek gua. Ngono, Mas. Gua urang. Mas Gareng. Dawuh. Ugi salam hormat kagem bapak-bapak Linmas ingkang nderekaken panjenengan. Matur nuwun, salam hormat Iya. kami. Balambiangan. Sik kleru. Apa yo? Marai pales lek Wis nyanyi. men. Sik. Palesone cahayu. Ilangen lho kalian. Belambiangan. Lho malah lali ngenge kok ya. Weh, larase kaya aku lho, kaya bapak. Piye, piye? Belambiangan. Gak ngono. Aja takkan sana susah disangka. Mapan ayo. Wase. Kono. Kok ora padha, Mas? Sik. Kok enak to? Terus kedul. Iko barang. Aja mek kuwi tok. Iko barang. Iya kedul barang. Kedul dhisik. Iya, sing dulu. Iya. Akeh men wae. Lah ya sing rata adil no. Rasane beda, Pak. Mosok Upama
upama kene awan-awan mangan sate gule, Heeh. upama kene mangan soto kambing. Iya. Lek kono Oblok-oblok. Ngenyek karo aku. Dikira iso jendreng aku. Oblok-oblok ki enak dhewe ya. Nek sate iki lho malah mari kolesterol. Oblok-obloke kampul-kampul kok. Ini ya enak. Dadi siji yo. Oblok-oblok dinget pindho malah saya asin. Yuh, gurih. Ora apa-apa oblok-oblok lah kowe enak kuwi yo. Yo, dasar oblok-oblok. Oblok. Sate gule ngasih. Aja takon senang susah di sangga. ya ampun, niki lho Mas penak. Aduh Pak E. Iya. Bareng kene mumbul. Kok ngono? Harga susu naik turun. Anjuk harga susu. Iya. Udah ngono ya iso aku. Heh? Aku wedok ya iso. Ayo contoh. Ayo aduh. Dik. Ayo kendangane, Mas. Waroke metu Ponorogo. Kayak bonus lho sampean. Pak E, bangetan rontok lho rontok. Umume lho ireng kok abang. Mosok Ya mosok yo disemir. Lah milenial cak zaman sekarang ya di ngono kuwi disemir abang ngono kuwi. Nanti kaya ngene. Mali aku eling lakone wayang laire rambut buta geni. Iya, iki tak mbok kebronot iki. Ayo, apa ya guru kita apa nek turahane apa ora? Lah renek tak buat. Sesuk ngemu semir pink ya. Lakone laire buta geni. Ayo golek isik. Panah. Endia Gumialare Taman Sari Nuswan Awas apa wong entek e. Wis. Mas iki awas terus. Siki piye? Sing duet karo aku sapa? Mbak Lia apa Mbak kuwi? Ayo sing saguh sinten? Wek. Iya. Oke, karo Mbak Lia. Iya kabeh berdua bertiga. Oke, ben kebak Oke, panggunge. Nggih. Sing ahli-ahli joget. Anu, dua mawon kersane. Oh, nggih. Bisa menikmati. Ben bisa menata. Ya. Nggih. Yo. Oke, Mbak Lia. Ayo kita bersih.
Gareng lho. Iki jane ngopo lho calur iki? Piye kowe iki? Kerja Perasaan apa? romantis. Nenek, salah gune. Kok iya. Kowe ngopo iki ngopo? Ngajak Ah, menikmati lho. Nek mati apa kuwi? Maneman 50 warung tak wehke kok. Ini luar biasa sangat Niki karena banyak Mbak Libo. sekali, nggih. Ingin ngangge jambining sayah para panitia. Leres. Kalau wau Bapak Ketua Panitia sampun dawuh jerih payah dari warga masyarakat semuanya nyengkuyung datang pahargyan dalu punika. Oke, salam metal bolo. Ayo salam metal. Dalange metal iki. Napa? Metal. Ora terima metal, ulape ya menik ora betah. Oh, nggih mungkin ki enggal pulih atus bengi-uni. Nggih, Wah, nggih. niki giliranipun sinten Pak? Ayu, bos Nggih, ayu coba. jan Ayo, kaya baru jumeneng. mentolo tape anak mantu. Aja gelem. Yo, wiwit saka cedhak Mbak Amel. Telu, ayo jumeneng ben cukup. Ya. Mbak Telu, Mbak Wanda, Mbak Gabril. Suara suleng dan suarane. Salam hormat kagem ibu-ibu PKK sing wiwit kala winginane injing mau ngantek sakmenika dereng sare. Wah, luar biasa. Nggih, Estu, ibu-ibu Mas. PKK ini luar biasa Mbak Guyub Lucy. rukun grapyak Nggih, semangat sedaya. dipandhegani dipun pangarsani Ibu Kepala Desa. Wah, Nggih. luar biasa. Luar biasa. Mas Gareng, Ya, apa Bu. kowe kok malah grogi dijaki cah ayu-ayu mosok kaya ngene kowe gak pengen. Pak Dalang, Dalam sungkem ingkang calon putra mantu. ingkang sampun jenengan adhep Injih, putra mantu sing pundi? kula niki. Nggih. Ora bisa memperbaiki keturunan ya. Dikenali karo para sampean pengen kenalan apa ora? Yo kenalan mo. Ya kok kono dhisik no. Nggih, no. Lujeng dalu wong ayu. Wijing dalu. Paring asma sinten? Asma Amelia. Amelia daleme pundi nak? Balisari. Alah Balesari. Nggih. Nggih, kelas pira nak? Kelas pira Kelas nak? 2 SMK. SMK ngendi nak? Taman Siswa. Taman Siska, Bapak Ibu ora umum ora sombong. Apa? Taman Siska. Siswa. Kupinge remek. Taman Siswa. Mbak sapa Mas Mane? Mbak Amel. Mbak Amel iki cara panganan ngono apa? Oh, iki nak buah stroberi. Strawberry. Iya no. Umpama sepeda motor Iki ngono anu apa ya? Suzuki. Ojo Suzuki urung iki. Iki anu iki. Anu. Mio. Cilik langsing lencir. Penak kepakane. Joke cilik. Iya. Cara buah mang apa, Mas? Stroberi. Ta sing wajib dahar sinten? Sing wajib dahar ya bangsa Pak RT, Pak RW. Iya. Nglerek sandinge. Wilujeng dalu wong ayu. Nggih, dalu. Alah, paring asma sinten nak? Gebrila. Sinten? Gebrila. Gebraila. Yes. Daleme pundi? Yes. Seleret. Silorejo. Nggih. Hafal aku daerah Silorejo wis ya Oh, gitu. Alah. Kowe ro Pak Slamet kae Pak Slamet. Oh, Pak Slamet. Pak Slamet kanca ngarit kae. Iya, Oh, iya. ngarit. Oh, jenengan nggih ngarit. Ora iki peduse kok. Mbak Gabrielia iki Gabriel. masih di bangku sekolahan apa? Oh, kelas pira no? Kelas pira no? SD, SMP, TK, PAUD? Kuliah. Wah, kuliah ngendi no? Nggih. Ten Unmer Malang. Oh, Malang. Aduh berarti aku undip no. Oh, Undip ya ampun. Kuliah ning kono. Kuliah aku ning undip aku. Pinter berarti Undip. Undip kok pinter tuh? Loh, Diponegoro lho. Ngawur. Undip ora Diponegoro. Apa? Universitas di Purwodadi. Nek sampeyan duduk Universitas Diponegoro Mas Gareng. Yundip lek jenengan universitas sing kendip-kendip. Kondip-kondip pada karo Iki cara panganan ngono apa? Cara buah ngono apa? semangka. Semangka kok cilik. Oh, lah nek semangka sing indul cilik ning lencir dawu lho lho. Oh iya. Terus cara semangka, terus Sing dahar paling sepeda apa sepeda apa Kendaraan ngono iki kaya beat. motor. Ya iki langsing. Cekli. Cepet mlakune. Ya. Nglerek sandinge, nglerek sandinge. Halo cintaku, sayangku, kasihku, manisku. Mwah. Oh, kaya aku gelem-gelem ae muni sing Bapakmu seneng. aku ora. Ora. Senengane kok rabi ki aku kok kono ayahku. Lho
lho, ning kan wong wis nampa pangklamarku. Lho. Aja to nyambah anakku kok modele kaya piye rupane kok ngene iki. Mas kawine dudono. Lho, mas kawine komplit lho. Apa? Gamelan seperangkat kotak wayang sak kelire lho. Duwe kowe Iki duwe. saka nggon kabeh dhuwit 3M wujude cek. Cek. CEO PT Latuna ya iki. Kabur kok. Kuwi anak wujute apa ora? Ora. Tek tulisan kosonge kok ya padha wae. Gelem tak pek bojo ya Yayi. Kah. Alah, yo ngono kuwi lak gek petuk pisane muni gah. Ngono wis bolak-balik ya tekok tunggale arek. Iki sik mahasiswa. Iki Gak sapa urung asmane? pengen ngono. Parani asma sinten? Asmanipun Dewanda. Mbak Dewanda. Dewanda. Ora apa-apa, masmu wis akrab karo aku, bapak wis ngrestui. Karek kowe tok pokoke. Ngrestui ta arep nggih cethek geni ibuke. Bedel. Gejarane ge rumat-rumatan emburitan kae. Lah iya, ora apa-apa lah Kayak iki cilik ya, syarat-syaratan ya. Pak. Iki umpama buah ngono apa? Iki nek buah ngono melon. Nyus. Disigar biak tengah. Puyuh ketok isine. Gek banyune ketes. Umpama kendaraan ngono apa? Isuzu Panther. Oh iya, apa tegese susu panten? Ini sungguh pantatnya bikin gemeter. Ih, nek mesem. Lah, seneng aku ta kowe. Ora. Sing wajib ndahar Sing wajib dahar iki ya gareng iki. Timbang pangan wong pangan dhewe iki. Ya nek sing kae. Aduh, mie ayam. Ya enak kok mie ayam kok. Wah, mie ayam kakean kuah bareng diteni malah medok memblek. Terus sing mangan beretane sapa? Ora sah dipangan wis memblek ya lho. Salah ke piring wis ben ku ben dipangan kirik apa ora. Raupne kowe kok ya. Umpama kendaraan ngono, Iki kendaraan. upama kendaraan anu GL Pro Lah kok GL Pro? genjot langsung protol. Kowe iki ngenyek. Ya wis didhawuhi joget napa? Tembangin apa mo? Dawuh. nggih menika nggih krana mboten wonten pamundutan dipun hadiaken kagem ibu-ibu PKK. Injih. Wong ayu nembang Yai. Tak kado. Ayo. Ayo nembang. Oh, jarane citaku. Ora tibake mek kertas ngene gak aku masa ngene ya ngerti dhuwit kok. 3M. Simbolis dong. Tembangin apa no? Tembangin apa? Sambung wanci dalu sing ketok nyemak-nyemak Mas. Oh nyemak. Ya. Sing gedhe pangap. Sing gede. Teko suaraku. Iya. Mangga. Monggo Derek. Cah telu iki giliran. Apa anu Karangkates. Apa lagu anyar ngono Lagu kekinian. anyar kekinian. Lagu baru. Kawitan ning Sinawang Lah, apa? kawitan. Barang-barang ngono. Pitonolo. Puspitonolo. Puspitonolo mending aku. Lah. Pokoke sing nyanyi wong ayu ae seneng nduk. Kowe pama dilamarno njaluk apa, Nduk? Pama dilamarno pama mobil lu njaluk apa, Nduk? Aku njaluk Innova. Ribon. Alah. Kok Gareng ora iso. Kok gur ribon to, Nduk? Apa? Aku rene lho gandol truk. Ayo Mas, gerajakan Banyuwangi ayo. Uduk. Heh? Wes gerajakan wis mari. Semangga. Mas Pur. Suku budaya. Suku budaya. SKB. Malang punya, Bro. Yo! Suka budaya Indonesia. Hadiah kagem ibu PKK sampun dipun aturaken dening 3 Waranggana. Oh iya Menika luar biasa. instruksi Pak Dalang. Terus endi? Wonten pamundutan saking Bapak Lurah. Oh, inggih, Nyuwun monggo. lagu Bojo Biduan iki eling poga. Bojo biduan. Weh, suwe ora dionekke Mbak. Lagu menika. lawas. Nggih. Tapi mbok menawi saking genduk-genduk Mbak Billy napa Saged. Oh nggih. Saged. Dielekke Oh, iya, monggo iya. kali Mbak Risa. Iya, bareng-bareng yuk. Nah, kene nok. Bareng-bareng kalian genduk-genduk. Ya. Gandeng pamundutan nggih monggo nggih. Nggih, karo malih kang kepareng ngersakaken Bapak Kepala Desa. Sendikane. Leres Nggih. niki karena lagu sudah Ingkang agak kagungan lama. hajat. Ya, sing duwe gawe, Mas. Edek sapa kene? Kene nok wong ayu. Lah pasrahke pun Kakang Yayi.
Aku gumun lho sindene ayu-ayu kabeh. Awan-awan lunga blanja ning pasar paing oing-oing. Rawan rondo kanggo kurapati penting. Wilujeng dalu nduk, Mbak Risa. Nggih, wilujeng dalu. Ugi Mbak sapa Mas? Jenengmu sapa lali aku. Billy. Mbak Billy. Billy. Mbak Billy iki tanggane suwek lho. Kok tandune suwek iki Pak. Iki suweke. Gembili. Iki suweke ya, amen ya. Luwung suwek-suwek lah, Nduk. Jenengan dereng pirsa Billy to. Billy iki tanggane gembil. Gembile wis ora enek. Billy tanggane suwek. Niki sandinge iki Nduk sapa asmane mau? Risa. Nduk Risa. Risa juga masih kuliah. Mboten. Sampun tamat SMKI Surakarta. Lulus tahun pira? Sarjana seni. Lulus tahun pira? 2021. Oh lagi kalau wingi 2021 wah berarti badakane Adi. Tasik dagangan Mas niku. Ya. Adine sampean tahun pira? 94. Ya Apa kuwi? Ya. Stowak. Nggih. Iki mau request iki Pak RT. Pak RT nang Pak Lurah sing nyuwun. Nggih Pak RT, Pak RT Lurah. lho, Pak Lurah dereng. Oh iya. Tembangipun wonten bojo biduan. Bojo biduan. Ya, langsung kasih ya Nak ya. Nggih, ayo Mas, Gerajakan Banyuwangi. Senengan gerajakan wae. Bumi Rejo bergoyang bersama suka budaya campur sari. Ikut pakai cahaya. SKB. Pak RT joget asik. Asik. Kanthi mboten ngira-ngira hormat kula matur sun sanget. Nggih, jawab. Rawuhipun panjenengan ingkang sampun makarya sami kaliyan warga agung suka budaya. Nggih, semanten ugi kawula sak kanca. Nggih. Kok bilih wonten klenta-klentunipun tembung kawula sak kanca nyuwun pangapunten ingkang kagem. Dawa sami-sami Mbak Yu, estunipun kula kok mboten kepengin jroning dalu menika cekap semanten. Kepengin ngampek benjang injing. Ning kados pundi malih karana wekdal ingkang sampun sawetawis dalu. Estu Kang Mas, saged disambung gantos wekdal. Estu, mugi-mugi pamuji kula kulan panjenengan saged dipun panggihaken malih wonten sanes dinten. Estu mugi desa mriki tansah diparingi ayem tentrem dipuntebaken saking sedaya sengkala ingkang Doaken balak bilai, doaken saking Sukerto, doaken saking Memolo, warga masyarakate hayu, hayom, hayem sarwa tentrem. Amin. Kados semakaten napa tasik wonten? Apa-apa? Wis pamit gani-gani kok. Apa? Tak tampa lho iki, Mang. Apa kuwi? 100 ya, Pak. Pripun? Saking Pak Kopral. Oh, nggih. Bajing loncat. Oh. Kok Lah ngoten. kok lakone ora tutuk jam kalih. Lah monggo Inggih. mangsa borong penting tak aturke Pak Dalang. Oh, nggih. Monggo kersa pun manut. Nggih, mangke dipun aturaken salebetipun gara-gara nggih. Ngaten sendika. Kadeng Bapak Kopral mboten ngira-ngira hormat, koron menika sampun meh jam kalih. Leres. Mbadutke lakon, ayo nduk. Nonton kahanan, nonton wayang jerone Kiai Semar bakal duwe gawe. Sinuwun Prabu Puntadewa, dalah para Pandhawa anggayuh tumurunning wahyu sandang pangan ya wahyu tunggul jati. Ayo nduk, ayo ndeleng swasana iki.
Premoreh mangusa umyong amreng Kadi karunaning kaswase aning marga memalagung menika Jumangkah anggara sesumber bumi langit gonjang ganjeng kumalodo kadi guntur ketuk lumembak kancala niti bak lumembak banyune kumembang nyapa Gong? Maksudnya gareng lho, Cuk. Wong isih ning kene. Masa? Wah, semane ge aku kleru lho ki, Kang. Wis sembrono sing duwe ning kene kok aneh-aneh. Wis ra apa-apa, Truk, ngiras pantes. Ora pantes blas kok iki. Njur ngerti dhewe awake rak diutus Kang Rama supaya sowan ana ing Praja Ngamarta. Lah kok jebul weling to sapa sing rawuh mau? Nata Mandura Prabu Baladewa. Heeh. Terdaya, Truk. Wis kadung. Bali apa piye? Kowe gelem nek pake duka. Awake dhewe diutus dadi duta kudu ngrampungi gawe. Ora ngoleh apa-apa kok arepe bali. Kowe wedi mati apa piye? Ora ning ngono, Truk. Ning wong ki yo ngukur karo kekuatane dhewe, ora meksa kaya ngono. Sing baku piye awake dhewe kudu bisa jangkepi apa yang dadi dawuh Kang Rama. Terus Diwaneni. sapa? Aku rawa lah kae dampyak-dampyak ae kok karnapal kelap-kelip ae. Aku karo kowe. Iya. Kowe wani ora? Wani wae. Ame wong musuh Kurawa. Tak dis tenan. Tenan. Ya, kowe sing ngomong-ngomongan, aku sing tandang. Tenan lho ya. Oke, ora usah ngenteni mengko utawa sesuk. Saiki Lah kae Kurawa dampyak-dampyak rene kae. Oh, Idro. Mundur. Rahan tengaraning juret kong maku
loro gongso teteng kaya putula ora panjriting turang gesti rekata ingkang tuwaja lelayu sabet parap kurang toto Pedro kantong bolong kowe nggih Ndara malang kadak datekmu ngapunten wonten wigati ingkang pundi kok paduka teka-teka bengak-bengok sajake kok duka sajroning penggalih ora nesu piye pangerten ana kersane bapakmu Semar Badranaya sing duwe gegayuhan kang luhur nganti maneni karo Prabendara nganti kowe nganti wani marang Koko Prabu Mandura Prabu Baladewa kowe ngerti ora Koko Prabu Mandura Prabu Baladewa kae minangka duta saka Praja Ngastina sing bakal duweni gawe gedhe tok malah kowe padha karo ngorek-orek pasuryane Koko Prabu Mandura kowe derajatmu apa Pedro ngapunten Ndara sejatosipun kula niki nggih mboten gadah derajat napa-napa wong kula niki mung punakawan kula niki mung abdi kula mung batur ning nggih kados ingkang paduka ngendikaken niku wau bapak niku kagungan kersa mula lumantar kula kaliyan adik kula Bagong supados sowan wonten ing Praja Ngamarta lah Ndara Baladewa malah duka tibake niki wau kok nganti kalawan para kadang-kadang Kurawa ya saiki karepmu piye karepmu piye Gong siap Nyapa? Jare bres Wah, titenono sampeyan itu Kartamarma. Tenang. ayo karepmu piye wani para Karaprawa Candhak tali gojine, Tru. Tewu teng teng teng. Losor. Ayo. Ora nanti anak boe Pak Mulya Basuki apa piye kowe? kowe wani tenan Wes to, mungsuhe iki lho. David Bagong. rasa gelak-gelik saking sapa kula mboten badhe ngejak pripun-pripun kula namung nderek kersa paduka parap kurang tata Pedro nyata kowe wani padha karo kowe ngisen-ngisenke gawe para wirang para kadang-kadang Kurawa parap ora derajat yo kang pantes mbok sane ketemu mung batur kula saka kowe aja kakean pemunggo kowe Pedro aja kakean karep kelakon engko-engko bungkuk awakmu kowe bumi gonjang ganjeng langit gelap-gelap katon ngerekin cengeng alis pisang maweh gandrung kadang lho Oke.
Semono katinggalanmu. Go ahead. Petro. Wih. Ndoro Anoman ki engke. Lah kok moro tindak mriki? Aku tanggap karo Sasmita, Petro. Ngelingi lelabuhanmu nalika semono. Aku mbok kudang, mbok gula wentah, nadyan kowe mung wujud abdi. Ning lelabuhanmu kanggone Anoman gede banget. Kowe kok melarang niku sambeganmu kena ngopo? Nuruti karepe bapak, Ben. Sing gadah napa niku ngarani gegayuhan luhur. Kula diutus ning Ngamarta lah kok malah gawe daredah karo Ndara Prabu Baladewa. Sing nganti para Kurawa. Ndara. Dalem mundur. Lah sing ngadepi sinten? Aku. Saestu. Saestu. Jenengane ora sangjak guyon wis bengi iki. Lagi minggiro. Tenan. Sang kesuwen. Matur nuwun. Gong. Oh, es teh aku njaluk. Rene, Petro. Anoman ning kene. Kowe kaget. Kaget kowe. Mongko musuh mau Petro karo Bagong sakok Anoman ning kene. Ora usah kakeanmu bos. Sing ning ngarepku anggap mungsuh parat. Mas. Hei. Ayo,
Ayo. Oh. Ah. Ah. Hey, ah. Oh. Ah. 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 Canda. Ah. Hey. Ah. Ayo. Indo, Barat. Ayo, jaga kian sabar.
saya menep. Saya ampuh Hanuman. Rasa kakek bebangal. Wih, kan. Wah! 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 Tandange kethek kaya mangkene iki. Wah! Ayo. Ayo. Sepiro kridamu? Ayo. Wong semono. Ayo, tangi yo. Waduh, ukel-ukel. Wah, wah, hei, wah, wah, hei, ut, wah. Nyokot kuping parat. Ayo. Gelut ki sing fair, Mas. Adil, dan nyokot-nyokot ini pengen duwe siung. Mbok bah? Oh iya. Wah. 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 Kan rapopo. Wah. Wah. Yo. Wah.
jatri sang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana wah alek ngene carane lah mbok musuh Anoman Kurawa ya bubar mawut entek tenan lek carane mangkene iki kae sing diwangi malah ndongkrong karo ngopi wae jane Petruk lan Bagong. Ngomong. Weh, lah wong kok rene. Lah kowe mau ning kono kok moron dadak rene. Aku rumangsa terpanggil aku. Nyapa rasane aku? Ora. Kowe wedi to? Lah nyapa aku wedi. Wong kowe iki mung wujuding punakawan, kowe iki mung batur, kowe iki mung pembantu. Mongko aku ki patih. Ora ana wedine. Ngomong ora wedi nang? Ora. Ngomong ora wedi? Ora. Ngomong ora wedi? Ora. Trondolo pendada. Kowe iki bar mangan apa? Ndok. Lah ya ambune yang ini. Kampret ane. Kowe wani musuh aku. Anak buahmu Kurawa ke. Kartomarma mundur. Jayadrata mundur. Sapa nek mau Suwartama ponakanmu mundur. Saiki mung antarane kowe karo Mas Bagong. Ayo, wani ambek aku ora? Masuk kalah kabeh. Kalah kabeh nih. Nek ngono aku tak balik pisan, Gong. Mundur. Tenan. Mundur nek pengen tak pacul ndasmu. Lah kok kowe iki kaya ngono. Sing ngene, Piye? ngene ya nih ya. Mumpung aku ki sing ngeman karo kowe. Lungguh wae. Jagongan sing kepenak ngopo kesusu? Wis. Ketimbang kowe gelet karo aku ya. Aku diewangi karo Ndara Anoman. Ya ta, kowe ora dhewe ta? Heeh. Timbangane kowe engko remuk-remu dadi rempon. Luwung kowe mengundurkan diri dengan penuh kesadaran. Timbangane raimu saya blonyok, awakmu saya engko-engko, kowe wani mundur wae. Mumpung kowe sita eman. Aku ki Nadianta kaya ngene duweni jiwa satriya. Oh, kowe ora wani. Kowe ngangkel kowe. Ya. Tinimbang kowe saya remuk awakmu, ayo. Para gage mungsuhmu aku. Serpukno Mas. Serpukno Mas. Ya kowe ndodoko. Aku ra iso. Dodok. Ngono. Dodok. Nder. Iki srepekane ora kaya ngono. Wes, garingan wae. Bagong versus karo Sangkuni ya. Ayo Mas. Ladenono kridane Bagong iki lho kaya ngopo. Ayo. Kowe wani tenan. Sing tak wedeni amamu nih. Ayo, perapatan pertelon. Prapatan. Yo. Ut. Podar we. Blonyok tenan. Ut. Podar we. Ayo. Tangan garingan tanpa senjata yang ngene iki. Hut. Truk. Ewangane truk. Nyapa? Alah gek nyumet iki lho. Ndang. Suwen. Goblok kowe truk. Ngene wangi kok. Nyerah ora kowe? Nyerah. Sing ngene Piye? basa. Ngopo? Ayo, tantem dasmu lho. Iya. Dalem Pak Guru. Lah kowe iki apa guru? Ora manut.
Tak jejelit isu kupingmu lho, Aja kaya ngono. Mosok Mahapatih Ngastina nyeluk batur, nyeluk Punakawan kok bapa guru. Manut ora? Iya. Sing ngene. Dalem Pak Guru. Sugeng siang. Sugeng enjing. Sing gak mlebu sapa? Nihil. Nihil nyandi. Lho. Nihil niku tegese mlebet sedaya. Oh, ganti to. Nggih. Sing ngene. Dalem Pak Guru. Rene. Dawuh. Lah kok moro ngantem. Bene tanganku gatel kok. Oh, lek kaya ngono muridé wedi kabeh. Sing ngene. Dalem. Nyanyi. Nyanyi apa masa kula ke nyanyi ising. Balonku ada 7. Balonku ada 7. Angel iki, Mas. Kowe iki kesuwen ya ora tak kandhane bapa trun aku tak kewirangan yo. Lah kok mlayu? Hei, nih, kemana? Lah kocur. Lah iki wae. Halo? Wah, trondolo bakongmu ya. Ayo. Ya, ta iya. Ya. Nadyan tuh bisik-bisike sengkune aku ora pati cetha. Sing baku aku tok nesu ngono. Bisa tak kandhane sinuwun mandura aku dhewe kepingan. Apa? Wah, setan malam. Ayo, ambo Surabrata. Sampeyan Surabrata. Ayo, ada Surabrata Prabu Baladewa. Nonton Prabu Baladewa kaya ngono. Aduh ijen, aduh ulun tuh. Wajah Prabu jage Prabu Baladewa iki. Sinuwun Mandura ngamuk punggung kaya bengak-bengok kae. Diwaneni apa ora? Kaya jaremu mau. Adekku bisa ngrampungi gawe. Mati wong loro, mukti wong loro. Oke, sapa sing ngerti? Ayo. Prabu Baladewa, kon madrene, aku kok aku sinandingi. Tenan ya. Tenan. Petruk lan Bagong, mandek kok dhisik Bagong. Apa kok? Loh. Truk. Nyapa? Ndorong wis anggene. Lah kok biayaan tekan kene ya, Gong? Mangsamu aku ki apa? Mongko aku ki mung kepengin ngewangi karo kowe, Petruk lan kowe Bagong. Lah nek kowe aturmu kaya mangkono ya wis, aku tak lunga wis do ngrampungi kowe. Mangko dhisik. Ampun wonten. Get-geti ya. Lah nek jenenge ngewangi kula. Iya. Lan kula. Iya, Petruk lan Bagong. Lah kok malah aturmu kaya mangkono maksudmu aku ki ora tau peduli karo kowe ngono apa piye? Ngapunten. Musamu sapa? Kurawa.
Menang apa kalah? Menang no. Cah kemlelet Lah kok mlayu-mlayu? Musuhe ganti. Ganti sapa? Nata Mandura Prabu Baladewa. Lah kok menang? Kok sik tak mikir. Ya wis, yen pancen kaya mangkono ora usah kesuwen. Ora usah kesuwen. Aku sing bakal ngerampungi gawe. Ning mengko dhisik. Kenging napa? Lah kowe kok nganti tekan Ngamarta karepmu piye? Diutus bapak ngampil pusaka, bapak badhe gadah damel. Nyapa? Brokowan apa piye? Mboten. Bapak badhe mantu. Lho apa kowe pegatan karo bojomu apa piye? Mboten lho, Den, ngeten lho. Bapak niku gadah anak angkat. Bar diangkat terus Dibanteng. Jenengane takoni aneh-aneh. Tegese duwe anak angkat terus sakniki pun wayahe njaluk rabi. Mongko ingkang dipun kersakaken menika wujude pusaka ampuh saking Ndara Pandhawa. Lah kula diutus kali bapak ngrencangi Petruk niki. Lah kok malah Ndara Baladewa ning kono pisan karepe ngrabekne si Lesmana Mandra Kurawa. Padha-padha rebutan pusaka, para Kurawa disotke kok disotke. Apa kuwi jenenge apa jenenge, Tru? dikanthi. Dikanthi karo Ndara Baladewa, mongko kula namung kalian Petruk dilalah dirawuhi karo Ndara Anoman. Ndara Anoman wedi pisan mung kari kula kalih Petruk dilungkas bangka. Emang ngono? Sida apa uduk? Sida ora? Iya. Iya pancen mangkono ya. Ora usah gage kesuwen. Mengko babagan pusaka wisanggeni sing bakal njangkepi. Tur maneh kae pangamuke Nata Prabu Baladewa, mengko ya aku sing ngrampungi. Wah, tak estu to niki Dara. Matur nuwun sangat matur nuwun. Wes kono baliyane bapakmu kono. Nggih, matur nuwun, Ben, matur nuwun. Bagong Petro, kono ni. Hei, Bagong, Petro, aduh, jangan malu gue. Termasuk tuh ada bini bini Prabu Baladewa. Karena mau be, boleh ada tempat Prabu Baladewa yang mana yang mau mana? Oh, usang ini. Permoreh mangus womyong kambrengeng. Kati karunaning kaswase haneng marga memalakung Sanggeni ana dawuhmu apa wae? Mengko sik kowe kok cenanangan ning kene. Ora cenanangan karep apa? Ing ngatasé negara makmur negara sing santosa kaya mangene dadi daredah. Sing gawe daredah sapa? Aku ora ngerti sapa sing baku wadule Petruk lan Bagong mau jare Siwa Prabu Mandura kang nganti para Kurawa bakal rebutan pusaka ning Praja Ngamarta mriki. Banjur ora kok mbelani sapa-sapa ning pengamuke Prabu kuwi ngono kleru. Kleru piye? Ing ngatasé Kakang Semar Badranaya ya Kiai Semar Badranaya duweni gawe kok malah dirusui karo Koko Prabu Mandura ya Koko Prabune para Pandhawa Wa Prabu Baladewa. Apa Wa Prabu ki ora ngelingi lamun to Kakang Semar Badranaya kang minangka punakawaning para Pandhawa ora mung para Pandhawa kae ning malah uga para sanak kadang keluarga Pandhawa kae ya dadi punakawane Kyai Semar Badranaya. Apa Prabu ora ngelingi lelabane Kyai Semar Badranaya nalika semana? Sanggeni, piye? Kowe cah bayi rasa melu-melu.
Iki urusane wong gerang. Iki urusane wong tuwa. Kowe ora ngerti kenthang kimpul pojok pleting lelakon, kowe ora usah melu-melu. Oh Prabu. Ing ngatasé minangka abdi Kyai Lurah Semar Badranaya arep duwe gawe kok dadak diridu karo Koko Prabu Mandura karo pepundhening para Kurawa. Apa ora mesake? Apa ora mesake marang Kyai Semar Badranaya? Coba diemot-emot lelakon nalika Wa Prabu isih muda tumaruna kelawan ingkang rayi kekalih kang ngungsi wonten ing Widara Kandang. Nunut urip ning Widara Kandang. Dimong karo Demang Sagopa lan Nyai Sagopi. Nalika semono sapa sing soba, sapa sing sowan, sapa sing ngewang-ewangi bot-repote Wa Prabu yen ora Kyai Lurah Semar Badranaya lan putra-putrane. Nalika Wa Prabu ngamuk punggong sing gawe daredah marang negara Mandura sing ngedem-ngedem atine sapa yen ora Ki Lurah Semar Badranaya. Sing nalika Wa Prabu duwe gawe nalika Wa Prabu Palakrama kalian inggih menika pepundhen kula nalika Paduka Palakrama kaliyan garwa kinasih Paduka ingkang nalika semanten Bibi Erawati dipun jantuk krama kaliyan Wa Prabu Mandura sing dadi MC-ne sinten? Ki Lurah Semar Badranaya. Kados mekaten kaya mangkono lelabuhati Ki Lurah Semar Badranaya kok Paduka malah arepe ngrewang-rewangi para Kurawa. Mongko Kurawa kuwi papan-papaning dur. Tegese papan kang kebak marang kamurkan. Kok malah Paduka arepe ngewang-ewangi karo Kurawa karepe pripun? Tak rasa-rasane kok bener sakene. Lah iya. Lah iya piye? Lah iya kaya mangkono mau. Bener. Ora ana lelabuhane babar pisan sejatine para Kurawa marang Koko Prabu Baladewa ya wakmu Baladewa iki. Mung dasare kepengin ngandelake miwah nyingsa tita tali ning rasa kekadangan antarane Mandura lan Ngastina ning jebul yen tak pikir-pikir kok bener kowe. Raket kekadangane para Kurawa kelawan para kawula sing mapan ning Praja Mandura malah saya bakal medhotke pasedulurane para Pandhawa kelawan para kawula ing Mandura. Jebul tenan. Ya, saya padang panyawangipun Wa. Saya gamblang, saya cetha. Jebul sing tak lakoni mau kleru. Bajur. Garep nanti. Wis sanggene bakal ngetutne Petruk kelawan Bagong. Nyandi. Tenara Ramba. Ya, gara-gara ya. Lah nggih no. Ngomong Petruk Bagong, aku wis apal maca pakucung, aku rek melu gara-gara. Tak terusne sing winginane. Halah Paduka ki napa? Ndang ngomongno. Wis to, ora usah kakean guyon. Iki wigati banget. Tak nyusul Petruk kelawan Bagong, Prabu. Mangertiya. Wis rampung siji perkarane. Tegese Wa Prabu Mandura wis tak arah bali. Tenan. Boten siyos ngamuk kelawan kula kaliyan Kang Rama. Ora sida, Petruk. Tak buka sejarah nalika semono ning bisa nggamblangake penggalihe Kang Wa. Untung ya, Gong. Ya. Untung awake dhewe iki wong apikan. Tegese
nalika awake dhewe kesusahan akeh banget sing ngewangi karo awake dhewe. Kuwi ora mergo awake dhewe ki apikan, Truk. Terus Mergo iki ngono labuh labete bapak karo para satriya, para penggede-penggede ning negara. Mula kabeh do ngewangi nalika kepepet kaya mangkene iki. ngono ya. Heeh. Wis rasa genak-genik Petruk lan kowe Bagong. Maragake kowe baliya. Matura marang Kyai Semar Badranaya ya ingkang ramamu. Perkara iki nadyan to kowe durung bisa kasil anggone ngupaya wujuding pusaka kagungane pepundhenku para Pandhawa. Ning supaya aturna kanthi adem kanthi lerem supaya penggalihe Ki Lurah Semar Badranaya iki ora kobong, ora bakal kebrongot marang hardaning nafsu, ning bisa nampa perkara iki kanthi weninging galih, kanthi weninging cipta. Cipta niki mboten ndereki. Wis to meneng rasane guyon iki. Nggih, ngapunten. Dage, baliya matur kanthi becik sing baku wisanggeni ora mung bakal meneng, ning bakal melu-melu ngrewangi apa kang dadi bot-repot iki Lurah Semar Badranaya. Ya wis, Truk. Ngono wae balik wae nemoni bapak. Niki saestu lho nggih Ndara. Tenan, aku sing bakal jamin. Yen ana apa-apa aja nyalahne sapa-sapa. Salahna wisanggeni yen nganti perkara iki ora rampung. Nggih pun. Gong, wis yakin iki tenanan iki. Tenan. Liwat dalan songo. Oke. Yang saya ndak ora usah. Nyapo sang wis genah bengi kok sansaya dalu. Nggih pun Den, matur nuwun sanget. Kula tak matur kelawan Bapak. Ya, sing petong ati-ati ya Petruk, Bagong. selendang biru. Mari sih kok. Oh. Mas Teguh, lanjutno Mas Teguh. Hanya Anyelai apa tangan? Janji selendang biru, selendang biru among enak hati. Ora tekan batin setiamu. Monggo.
tetep ana janjimu selendang biru. Petruk lan Bagong nggih Rama Nggih, Pak. bacotno pisan kasole. Nora tekan batin setiamu ya. Lega rasane atiku bareng sing tak anti-anti wis katon teka. Dole. Yo, sadurunge kowe matur kene prasajan ben ditutuke dhisik selendang birune. Heeh, yo. Kaya mengkene. Jejere wong tuwa sinambatan dene anak wekasane piranti anggone dhawuhe temanten adimu sing tak anti-anti mung kowe, Dole. Pak. Truk apa? Delengen terope wis mening. Terope wis dicawisake, sone wis dicawisake, sindene wis ngumpul. Sinden kami sireng metu kabeh. Bae, apa Dole? Sindene pira? 16. Iki sinden pentingan saka kami sireng tak tampilke kabeh, tak tanjake kabeh. Ing pangangkah aku duwe gawe ben katon regeng. Sing pungkasan iki sing tak anti-anti mung kowe. Piye? Anggonmu tak utus ngampil pusakane ndaramu Pandhawa. Diulungake apa ora? Pak, gedhe pangapuramu ya kiyaine. Sejatine aku mau wis tumedhak menyang ing Ngamarta parandene. Ing kono keparenge Ndara Baladewa iki ya padha, Pak. Diutus Sinuwun Prabu Duryudana kinen ngampil pusakane Pandhawa. Jalaran Ndara Prabu Duryudana ku ya bakal kagungan kersa ndhawuhake Sinesmana Drakumara. Terus pusakane diparingke apa ora? Matur Gong. Ya ini yang sekadung ngene iki, kadung ngintir-intir. Udele ngono kuwi. Iki sajake arep nesu. Aja padha gembereneng. Ki matura. Wektune iku wis meh subuh. Yen nganti kedawa-dawa laku mundhak kedhisikan sing padha bakal ibadah. Mo, pira-pira luputku nyun mangaksama ya, Mo. Iki mau anggonku ngampil pusakane Pandhawa ora diparingke. Wah, piye iki?
Pak. Lungguh dhisik. Kosek. Mongko anggonku lelabuh marang daramu Pandhawa wiwit kuncung tumekaning gelung. Tak rewangi sirah nggo sikil, sikil nggo sirah. Sulapan ya, Hus. Ya nggonku lelabuh marang daramu Pandhawa ki wiwit jaman bocah bayi nganti temeka dewasa jejere dadi Narendra. Nyatane ora ngerti males budi karo Ki Semar. Mongko iki mung ngampil pusaka wae kok ora diparingke. Yen nganti adimu keprungu iki mengko gawe piye, Dole? Punapata mira hengson pernyasten mas bagong mijil tuhudahat tanpa karya sengkang arinemakan Gusti gelung erno sak sekarnya gambir meladi lae begegek ugek sak duli tombel toto jasmu kae ndang seletikanen celana sing nggo dauping temanten mengko cawisna lah kowe kok malah numplek ning pangkuane Rama eneng apa Dole Rama Kiai iya pejalna kemawon Rama lho piye iki lah wong ki anakku sing bagus dhewe kok njuk kon mateni. Lah tinimbang mateni kowe ora ya mateni Bagong kuwi. Ngono iki lho Pak iku gedhing aku. Sing dianglungke janggane kono kok malah aku sing kon mateni ya, Tru. Kowe iki menengoh. Kuwi nglipur marang adimu. Ora. Kowe jebulane kok matur karo bapak kaya mengkono. Kula wurung dados manten. Kula wurung dados manten Rama. Sing kandha sapa? Sing kandha yen kowe wurung dadi manten sapa? Kula midhangetaken piyambak. Krungu piye? Bilih Kakang Mas kantong bolong dalah Kakang Mas Bagong ampil pusaka mboten dipun paringaken. Kowe krungu to, Le? Bumi gonceng langit kelap-kelap katon lere gintang ing alis risang mawe gandrung sabarang katulo ukara moyak haye Dole ololo tanpa rupa kowe kuwi anake Semar aku iki dewa